Selamat pagi, Mbak Ayu. Pagi, Nah, Mas Pedro. luar biasa. Semester pinten, Dok, Sayu? Niki ngancik semester 3. Semester 3. Wah. Oh, ana UNS ya panjenenganmu ya? Leser. UNS. Leres kok leser. Nah, Insos ning ndi, Jas? Eh? Insos ning ndi? Neng kene no lho. Ora. Maksudnya Mbak Ayu kan ning UNS. Mbak Niken ning isi S loro ning UNS. Awakmu ning ndi? Aku neng Bapen. Nginguk ye. Wis iso juga wis iso juga terima ngurup. Aku ya. Heeh. Yo jelas Wis. lali. Aku ora tau ngludro kok saiki. Ora tau dijak kok. Soale aku salah. Ngene-ngene kata. Iya. Jejak-jejak ning jejak. Aku pengen jejak ning adikmu lho, men. Jejak apa? Jejak petualang. Mbak Ayu, Halo. diantu-antu kalian warga masyarakat Babatan. Wow. Sampean ora salah tahun wingi kan yo ning kene dereke Mas, Palek. tak omongi. Piye? Lah Mbak Ayu lho yo iso ngremong. Masa? Mbok sumpah to. Boten. Bisa wae. Iso wae asine. Mbak Ayu iki presiden sing serba bisu. Apa-apa. Serba bisa. Serba bisu ki aku. Nah, diantu-antu kalian warga masyarakat mriki. Yo nek ora salah tahun kepungkur sampean dereke Palek tidak mriki ngastoten mriki lagi to. Nek boten salah lho. Nggih, nek boten lali. Tahun wingi. Nggih, ketika Ngaturke bawane, Nduk, bawane anu Mbak Ayu. Wah, jat. Nek sampean iki sesuk dereke iki Bayu Haji. Oh. Entah sesuk nggih, sampean ning ndi? boten Sragen. Sragen, balekke tumut Mas Bayu Haji. Kula nggih kok, Mas. Sampean ning ndi sesuk? Ning sini Oh, melu sapa? melu pelentung. Oh. Nek jarang ide. Lah kan Iya, yo kan meh arek ning Seragen to wiyone. Tapi beda jalur. Tapi ora toprakan, aku sesuk ora toprakan sesuk. rasa noprak wong aku dek pengen noprak rongos wengi tuh kok. Palek kuwi Masa? pemain. Lho macak dadi dukun barang. Ki dukun. Pendito, dukun. Oh, pendeta to. Tak kira Pendito kayak ngawur. tak kira dukun cabul aku. Bahwa napa punggung menika nek penikmat wayang menika sing asli nggih mapan wonten gara-gara munggah. Lho, penikmat wayange menika tesih kathah tesih mirunggan. Lho, tesih do lenggah para sepuh pini sepuh. Tur dasar ibu-ibu nggih tesih lenggah. Lho, matur nuwun. Mas Brando, Halo. menawi sing gumyak-gumyak ngoten. Oke, sing gumyak-gumyak ya mboten Iki napa-napa. malah pun anu, pun apa? Iki didukung sound system napa Mas iki, Mas? JBL. Asli. Oh, asli. Lintang Surya Audio niki lho. Lintang Surya Audio. Sing tak waca kae lho. Saking pundi, Mas? JBL. Saking pundi sone? Babatan mriki mawon. Wah, elok ngangge sanget. BR. Wah, teteh tur dasare tutuk tatak buan kae. Wah, biatas tenan. Ki mau nggih. Sing gumyak-gumyak lagune apa? Kersane tambah gumyak menawi gerajakan mawon pripun? Oh, Gerajakan Banyuwangi. Oke. Oke, siap. Nek tak dientak tutuk. Monggo anu Mas Jamal nggih. Mas Jamal pundi Mas Oke. Jamal? Mas Jamal kok malah istirahat. Kok istirahat waduh. Mboten Dek Yogi mawon. Aja ngono kuwi. Lah nyapa? Om gak iso om. Om, Nah, Om Yogi. Om Yogi. om gak iso. Om Yogi. I love you. Aku kelingan nada nek kok Pak Yogi. Kelingan piye? Yo sok bene. Ayo. Gerajakan Banyuwangi diwiti saka bawa apa langsung? Langsung mawon mboten napa-napa. Tuh Mbak- langsung mawon. Mbak Ayu, Napa? diwiwiti saking bawa apa langsung? Derek. Nika anu didangu para pamirsa, para Para penikmat. pamirsa, make bawa apa tidak? Pakai. Lho. Ya tak nganggo Pakai. bawa ngono kok iso arep ora. Mumpung disindani Mbak Ayu, pesindane Ki Ojo Bayu ngene, Mas. Haji. Yo. Aku ya pesendene Ki sapa? King Chorus Pulau Kobra. King Chorus.
Ayo